Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Syahrul Muharram, Syahrul Azim, wa yauma Asyura, yaumal karamah. Hadrotal muqtaromin, para alim, para ulama, para yai ingkang tansah kawula takzimi lumeberipun tokoh agami wonten ing Padekahan Tengger. Estu para ustadzah kawula mboten saged nyebat setunggal bapa sawiji, mboten ngirangi hormat takzim kula, mboten ngirangi hormat pangabekti kula dumateng para yai, bunyai, ustadzah, tokoh agami sedaya ingkang sami rawuh, estu ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kula bekteni, langkung-langkung saking pemerintahan ingkang tansah dipun sepuhaken panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Setyo Soekarno, estu ingkang tansah kula mulyakaken. Lumeberipun mungkin Bapak Camat Serkom Bincam ingkang sami rawuh, Pak Dan Ramil, Pak Polsek ingkang tansah kula hormati. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa wonten ing Desa Tengger, lumeberipun perangkat Bapak RW, Bapak Kadus, Bapak RT sedaya, staf-staf pemerintahan ingkang tansah kula hormati. Ugi mboten kata lumpen jajaran kepengurusan Nahdlatul Ulama wonten ing Ranting Tengger. Tengger apa Tengger? Oh, berarti benar nggih. Estu sedaya kepengurusan Nahdlatul Ulama ingkang tansah kula mulyakaken lan kula bekteni lan kula hormati. Lumeberipun banom-banomipun Nahdlatul Ulama, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IPPNU, Rijalul Ansor, Pagar Nusa lan sanes-sanesipun boten saged kula sebat sedaya banom-banomipun ingkang tansah kula hormati lan kawula tresnani. Ugi kepanitiaan pengaosan dalam rangka Suran Agung dan santunan anak yatim Ranting Nahdlatul Ulama Desa Tengger. Arab digarap, Jawa digawa bersama kula. Iya gitu. Bersama kula. Nggih, alhamdulillah. Niki anyak teko degane karo kopine. Yo nggih, matur sembah suwun. Nggih, kula lajengke tisune loro. Ramen, alhamdulillah, terus suwun, matur sembah suwun Bapak, kepanitiaanipun ingkang tansah kula hormati, ugi bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin, muslimat ingkang tansah kula hormati, ugi boten kata lumpen, muda-mudi wonten ing Padekahan khususipun Tengger ingkang tansah kula banggaaken, ingkang tansah kula tresnani. Lumeberipun alhamdulillah niki saged sesarengan kalian MDS Rijalul Ansor saking PAC Puh Pelem nggih, ingkang tansah kula banggaaken, ingkang tansah kula tresnani. Dan niki ingkang nyengkuyung mawon Pesona Lembu, GBA Audio, AM Jaya, SPM Audio, Alfi Net,
mripate blereng-blereng napa perung diombeni apa piye. Terus wonten sing rada cilik pokoke gur tengger ngono tok kuwi gak patek ketok. Arek jer bintang multimedia percetakan Paseban mburi kono jek enek ora wis gak ono entek nggih. Alhamdulillah niki sponsor utawi pendukung sedaya ingkang tansah kula hormati, mugi sedaya pendukung-pendukungipun sponsoripun tansah pinaringan keberkahan sedayanipun, amin ya robbal alamin. Ya alhamdulillah niki kalih rencang-rencang Rijalul Ansor MDS Majelis Zikir dan Sholawat ngoten nggih. MDS singkatane Rijalul Ansor. Rijal ya apa maknane? Wong lanang lek Al Ansor apa? Penolong. Nasoro lho maknane nulung, nasoro yang suruh kae. Ngaji ora. Ya nasoro yang suruh nasron memang soron fawa nasirun. Nek nasirun wong kang nulung, unsur nulungo si ro ngono kae lho. Mosok kowe blas. Oh blas. Berarti gak mondok. Sebab arep ngiyilo kaya ngopo niku enten pondok niku enten pelajaran naminipun nahwu sorof Pak. Niku ilmu alat kanggo maca kitab. Berani melo nek guru TPA ngono halah wis pokoke luwih-luwih TPA saiki cilik sregep SD ilang, cilik sregep SMP ilang. Ya kaya tengger iki lho musalah ngaji ning kene iki anggar gedhe ilang. Ngono kuwi kudu dadi pengalaman. Kene ngopo to TPA kok bar kelas 6 kok ilang, gak gelem TPA neh niku sebab lingkungan. Kalah karo lingkungan. Nek wis SMP ku lingkungan dari sana masuk yang lingkungane anake dhewe. Engko nek wis kon ngaji wegah luwih-luwih saiki program sekolahane teko jam 3 ngono ngarep ngemplok apa ngono kadang. Aku kadang rada ingkar ngono kuwi. Mulih sekolah jare wis kesel kon TPA. Ora gelem jare wis kesel. Lah wong sekolah kita kok jam 1 2 mulih ngono minangka umume engko bar ngasar gen dibimbing jiwane ngono jane ya jos kok. Arep sekolah teko jam 4 to sore ae pinter ora engkeng 1 pialane akeh. Arep dadi kaur nek ra nyekel di 300 juta ya ora dadi kok dadakan ora. Ngapunten kula rada nyinggung sethithik. Sebab adanya program sekolah teko sore TPA mreteli Pak. Jiwane bocah sidane gak ono, sing bimbing gak iso. Arep kon TPA jare kesel. Nek wis kesel wegah. Padahal kepemimpinan niku yang penting adalah nopo nek pinter tetep ngerti tetep ndundung tetep ning jiwane ati kudu dibimbing dalam keagamaan. Den wedi karo sing gawe urip. Dadi pemimpin ora wedi karo sing gawe urip sidan ya mlelek sak geleme dhewe. Iku pemimpin Amerika Serikat ora Indonesia. Ngapunten Pak kula rada kasar. Saya hanya menghimbau, kula mboten nyinggung pemerintahan Pak. Kula namung menghimbau kepada bapak-bapak ibu-ibu duwe anak ayo tetep di TPA-ke nek wis SMP karo di pondoke. Dah insyaallah tetep eneng sing bimbing jenenge wa murabbi ruhina, sing bimbing jiwane anak. Santri duwe kiai yen sewu Pak dadi polisi nek santri kok nglakoni elek timbali kiai. Kang werene suwe men ra kepethuk nyang pondok jane polisi jane pejabat nek wis didhawuhi kiai aja ngono kuwi lakon elek. Nek kowe nglakoni ngono ki padha karo mirang-mirangke kiaimu iki, nek kowe nglakoni elek padha karo mirang-mirangke pondokmu, sehingga ada yang bimbing jiwane. Harus kebersamaan keagamaan dan pemerintahan harus. Ormas yang ada di Indonesia harus kebersamaan dengan pemerintahan, nggak boleh keluar dari pemerintahan. Pramila nyun sewu kula matur sekedhik niku wau keng napa kok TPA bar SD ilang kaya ning Tengger iki neh. Mosok TPA wis taun 90 gugur cah cilik arep golek guru ngaji ora temu.
Ya anakmu kuwi kok malah nyuti aku ora. Ngapunten Pak, kula rada kasar niki. Sekedhik kula singgung tentang pendidikan anak niki wau alhamdulillah pokok sing baku wonten mriki monggo kula panjenengan saderengipun sinau sesarengan kenging napa kok dijenengke Suran Agung. Kok gak Muharram Agung? Kok Suran Agung? Padahal wong Jawa niku duwe tembung asma kinarya Japa mengko dibahas pokoknya engko teko jam 12. Nek kesuwen mulya sik ya ora apa-apa. Nek emang mantuk riyin gak apa-apa. Lah apa iki kowe mulih kabeh malah beneran aku ndang melok mulih kok. Nyun sewu. Iya dijak ngaji jam 9:30 10 jam 9 urung teko. Kiai niki ndine? Kiai niki ndine? Apa urung teko neh? Apa urung teko? Lah wong wis diomongi 9:30 barang kon munggah nandang teko-teko kuwi nyandi neh. Biyo. Lambe kan blenger kaya ngono ya genah cerewet iki wis mesti. Luwih sing rada tipis kocomotonan ngono kuwi. Biyo malah ra karu-karuan. Gon. Ngapunten perjalanan kula niku 2 jam. Dadi rada sauntawis. Wong mlumprai ya 9:30 munggah. Jam 11 mantuk. Jenengan mang tingali sing golek sandang pangan dodolan dit 2000. Dit 2000 nika dilumpukne, nika ngalap rejeki, nyadong rezekine Gusti Allah. Lah engko nek jam 8:30, jam 9:30 tak rampung lah kae rong payu pra yo mesakne. Woi mikire tekan sakmono barang. Ora kok dandel-dandel 8:30 aku ndang kowe jam 10 mulih. Ora betah ya mulih kono sikno kok. Ngapunten estu Bapak Ibu. Saderengipun boten wonten awonipun monggo tansah nambahi syukur dhateng Gusti Allah. Syukur matur nuwun dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah panjenengan dalasan kula dumugi titi wanci dalu piniji tesih tetep manggih seger kewarasan panjang umur. Alhamdulillah tesih manggih seger kewarasan. Alhamdulillah sakmene mbane panjang umur kabeh. Alhamdulillah sakmene seger kewarasan kabeh. Alhamdulillah sakmene pinaringan ganggas waras kabeh. Alhamdulillah nggih to. Lagi ganggas to. Ganggas nyatane teko kene mlaku. Ganggas ki hubungane karo raga. Nek waras hubungane karo jiwa. Jenengan waras napa mboten? Padha. Lah ganggase padha, warase padha, sehate padha. Nggih to mriki. Panjang umure seprene jek urip padha. Sakmene mbane iki padha sehate, padha ganggase, padha warase, padha gesange, padha enake, sing bedake namung siji. Sakmene mbane iki beda kabeh. Sing bedake napa? Rasa sing temancep eneng ati sing iso krasa ngrasake ayem tentrem. Iki ora kabeh. Sakmene iki kabeh kok ayem tentrem gak. Sehate padha ganggase padha ning rasa eneng ati sing tuwuh ngrasa ayem, ngrasa tentrem, ngrasa bungah eneng kene iki ora kabeh. Apa sing lenggah ngene iki mesti genah ayem tentrem ngono. Halah wayah setoran BRI rong duwe ya mumet. Apunten Pak. Apunten Pak. Nggih. Tenan niku wis ah. Wong niki asli sawang sinawang kok. Napa nek wis lenggo duwe glet genah ayem tentrem, apa nek wis numpak mobil tumpakane mesti ayem tentrem, urung karuan. Apa sing wis dadi pejabat-pejabat iku wis mesti ayem tentrem, rong karuan. Apa wong kene gur ngawis ngagur ngarit samben dina glidhik kerja macul ora ayem rong karuan. Lah ayem niku napa to? Rasa sing temancep eneng ati iso nampa apa sing diparingke dening Gusti Allah.
nek iso nampa kuwi ayem, nek iso nrimo kuwi tentrem. Selagi yo sundha langit tetembunganipun derajat pangkat bondo donya, nek ora iso nampa ora iso ayem tentrem. Wis diblonjo kurang nyolong kuwi engko ya ora bakal ayem tentrem. Wis mangiling-iling alala wong iki nglakoni elek ora bakal kok iso ayem tentrem. Mangiling-iling niki ketoke jumlegermu kaya kondang-kondangan ning alam donya. Alah nek lakon lakumu ora becik. Ayo niteni lan ngenteni Gusti Allah ora sare alam sing dadi seksi. Cikal bakal sesepuh ini sepuh kaki danyang ini danyang tetembungane wong Jawa sing nyekseni endi lakonmu ala endi lakonmu becik bakal munduh poing pakertimu dhewe. Yen sewu Pak kula rada banter sebab saiki wong ki dilingke kanggo lesan niku wis gak tembus. Wong genah salah kleru dielingke kanggo lisan iki wis gak tembus. Entenono jangkaing jangka. Ayo niteni ketok ditunggu bondo donya akeh. Entenono sak anak putumu sak keturunanmu. Nek lakon-lakonmu ora becik marang sekabeh. Ane. Yen sewu Bu. Pramila wonten mriki ayem tentrem. Lah ayem tentrem niku pripun? Ya wis peparinge Gusti Allah iki wis dilakoni ngoten mawon. Ora sah ngonggo-ngonggo iki ngonggo. Nek wong Jawa iki kegeden empiak kurang. Lah, iku sing gak ndadekke ayem. Kadang jenengan niku lho, Bu. Wong ki nek iso nampa nrimo tak kira ya enak kepenak kok. Gamis mulai ning omah pira wae coba. Hitungan urung suwek wis tuku neh. Ijek apik wis tuku neh. Ngerti ning Shopee apik check out bayar. Kudung sak tumpuk. Gamis telung lemari kebak karepe gen ketok apik gen ketok elok gen ketok nuruti model. Lah nek kowe sugih bondo donya monggo. Lah wong tanggungane pirang-pirang kok gur gamis wae. Minggon duwe utang, pasaran duwe utang, RT-nan duwe utang, kerja bakti duwe utang, karo tangga duwe utang, eneng to warung duwe utang. Lah duwe kok gur gamis wae. Yo kuwi malah nyeti aku ora. Ngapunten kula rada kasar nih saderenge bahas Suran Agung niki. Yen sewu yo kowe kuwi rasah ngeti aku malah tolah-toleh ora. Yo kowe kuwi kok malah tolah-toleh. Cobi enenge awake dhewe buru-buru sing sehingga kaya-kaya peparinge Gusti Allah kurang. Contoh anak sekolah SMP ngoten mawon. Niku nyawong tuwa dicukupi kok. Sangune lumrah 10 tetep 10. Nek anak niku wis nampa di 10.000 niku go sangu. Tukune ya bakwan, tukune tempe goreng, tukune pentol 2.000. Insyaallah ya nyaman. Nek angen-angene tuku ayam goreng, tuku sate, sehingga dit 10.000 ngerasa kurang ora iso dinikmati. Ya kaya awake dhewe niki kegeden cagak kurang kegeden empyak kurang cagak nanti kuwalalalik anggur nek kegeden cagak kurang empyak genah bakoh sugih ra ketok sugih lan nek kegeden empyak kurang cagak amblek ya kaya kowe kuwi kabeh ya wong wedok-wedok kuwi lho ndek dhuwit sak kenyik we kudung ndek dhuwit sak kenyik we sandal deloken sandalmu ning omah hitungan pira coba. Dia duwe sethithik tuku ngene, dia duwe sethithik tuku ngene, ngerti apik tuku, seloke nganti direwangi mendring barang. Kuwi kudung ireng kuwi lho, ayo. Iya, wong wedok. Aku ya roh. Nek wong wedok ki kepengin barang apik, ning kowe kan kudu nyawang ditokmu to, yuyu. Dhe duit gak gelem nglumpukne, asa beras entek, bumbone entek, ulatmu karo wong lanang kaya pedhut.
Kowe barang dadi kepengurusan ya kadang ya ngono kok dadakan ora. Punten, Pak. Iki saderenge bahas Suran Agung niki ya kula damelke ngenten riyen. Cobi mangangen-angen. Kadang nek gak pas gak ndek dhuwit apa gak ndek dhuwit napa sumbangan akeh gawan wong digawe akeh ra ndek dhuwit nek dhisik ndek dhuwit kowe kadang sak geleme asa beras entek barengi setoran barengi jagongan. Ngono kuwi ngomong, Pak, berase barang entek, bumbone entek, wis nek jedar-jedil ngono kae. Lah apa aku dadi bojone wis sing lanang ya ngene ya beras entek ya nggodhog gombalmu kuwi kok aku ya ngono. Giamismu ki nggodhog ngono. Pomo wong wedok niku tak ngonokno tenan. Modele wong Tengger kene ya ning sing ngono kuwi. Gamise akeh, sandale akeh, kudunge akeh niku ya ning. Lanjutkan. Nek kepengin bojomu ndang gering kowe. Lah ayam tentrem niki cobi kula kei contoh. Cah bocah dikei 10.000 niku wae lho. Wayah jajan napa pentol ya wis pentol. Enak dirasake enak tenan. Ya awake dhewe kados keten iki. Apa wae peparinge Gusti Allah dah disyukuri. Kadon jenengan Bu duwe garwa. Lah wong lanang blas ra tau ngekeki dhuwit. Wong lanang ora duwe hasil, glidhik kerja ya wis ra patek payu. Elah. Samben dina ngarit ngopeni wedhus ya ora payu. Nandur laos nek rong taun ya rong panen. Wong lanang blas gak duwe hasil. Wong wedok direwangi rono rene nyambut gawe sedina 40.000 50.000 glidhik rono rene golek duit kanggo kebutuhan keluarga. Nek jenengan ngoten niku mboten iso nampa nrimo Bu, rekoso jenengan mesti ya gur lah dek ya biangeten men dadi wong lanang dek ya kaya ngono. Wong wedok dek tak rewangi nganti kaya ngene dek ya biangeten men. Lah aku ki dek ya kaya ngene ngono. Gusti dek ya bangetan dadi wong lanang apa-apa ya ora gelem. Nek jenengan gur malah ndang mati tak omongi. Engko nek jenengan mati bojone jenengan rabi neh, rugi no jenengan wis rekoso kok. Carane nyikapi napa? Husnudzon marang Gusti Allah, apa sing diparingke Gusti Allah iku mesti luweh apik lan luweh becik. Angen-angen sedelok. Keneng apa garwa-garwane jenengan gak tau paten di dhuwit, Bu? Blas to wong lanang-lanang yo kowe barang lho, kowe rasa. Wong lanang-lanang lho Pak, lar pengajian rene we lho, rokok njaluk duit wong wedok Gusti. Dek ya iso nglakoni. Lho, niku kenyataan urip. Nenek wong wedok mboten tatak-tetek, mboten tutuk. Lah carane nyikapi napa? Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha. Sekabehane bakal dicukupi dening Gusti Allah. Husnudzon. Lah ya Gusti Allah ki ngkeki aku wong lanang dek kaya ngono ya. Duit ra duwe. Ganteng ya ora pati oh. Rambutnya wis putih, untune ompong, orang di hasil blas. Lah, pomo aku ki dadi wong wedok dimulyake wong lanang dah seneng. Lah itu yo. Wong wedok tak rewangi nganti kaya ngene yo bangetan nenek lara-lara. Lah, cobi mangangen-angen. Keneng nopo garwa-garwa jenengan iki lho wong lanang-lanang ya sing linggo-linggo barang iki kok kono kene. Keneng apa wong lanang zaman saiki kok hampir 80% iku ora iso nyukupi wong wedok. Hampir 80%. Dadi wong wedok nganti direwangi glidhik tuandur, matun rono nggon gawean ngene, adol ngene nganti jegol laos dhewe, pitil dhewe, gendong dhewe. Lah kowe gendong laos kono ka ora kowe. Aku rono kok. Lho nggih, mbok rewangi kaya ngoten niku. Nyun sewu. Nek jenengan dhe penyono elek karo pepane Gusti Allah uga ayem.
Lah carane pripun gen iso memapan ayam tentrem? Kene ngopo? Bojoku kok gak duwe hasil. Kene ngopo aku wong wedok kok nganti tak rewangi nyambut gawe dhewe golek duit dhewe. Iku Gusti Allah ngersake, Bu. Jenengan kalih garwa uripe gen teko kaken-kaken ninen-ninen. Gen iso nunggu anak putu. Lah nek karepe jenengan sebagai wong wedok wis dibojo, harapan jenengan ndak lak dhisik ngono. Wong wedok wis dibojo, engko apa-apa garek njaluk wong lanang, Pak Pak aku tukokno gamis ya Pak. Nyo. Pak Pak aku tukokno HP Pak. Nyo. Iki engko arep jagong ki Pak. Nyo. Bumbone entek lho Pak. Nyo. Pak bar panen aku mbok ditukokno gakel gelang to Pak. Nyo. Tukokne kalung Pak. Nyo. Pak gamis iki nek Pak apike. Nyo. Karepmu lak ngono. Ya apa ora? Pak aku tukokno benges sing saka Wardah kuwi Pak. Nyo. Aku tukokno skincare Pak. Nyo. Pak mripat ki nek dikoki maskara ngono apik Dik Pak. Nyo. Mangangen-angen. Kene ngopo garwane wong wedok zaman sakniki kok gak ngono? Iku lak karepane wong wedok garek njulak njaluk. Ning kene ngopo kok malah nganti golek dhewe? Cobi mangangen-angen. Niki wae kula matur nganti jadi wong wedok golek dhewe niku jenengan leh omah-omah dikersake supaya teko tuwek kaken-kaken ninen kok ngoten nggih. Umpama garwane jenengan niku dadi wong lanang sing sembodo. Njaluk kalung nyo. Njaluk sepeda motor PCK nyo. Njaluk gelang nyo. Gek omah apik nyo. Tuku gamis nyo. Jenengan dimulyake garek nyah nyoh. Halah nyun sewu Bu. Tak omongi, wong lanang iku nek iso ngopeni bojo, duwite jek oke pengin rabi meneh. Dong ora? Pramila jenengan sampai wong lanang ora ngekei duit, berarti wong lanang ki nek ora ndek duit, saya mewakili seorang laki-laki. Wong lanang ki nek ra cekelan duit kaya orang-orang kepitet tak omongi. Wis ora wani apa-apa belas. Enenge gur meneng. Eneng wong wedok ayu arep barang. Ya ngono tok, sebab ra ndek duit. Tenan iku wong lanang-lanang iku sak gagah-gagahe nek gak cekelan duit alah kaya orang-orang kepidak ora iso polah arep dolan rono lah dadang iki agek sepi ning omah arep ngono Kang gak sida agek sepi sebab gak cekelan duit. Pramila garwane jenengan gak iso dikei utawa teng Gusti Allah gak dikei dalan rezeki niku perlune gen teko kaken-kaken ninen nek garwane jenengan iso nyembadani jenengan alalah kula yakin kadon jenengan iki mesti ditinggal golek liyane. Lah wong wedok ki anggen golek eneng duit ngono wae nek wong lanang gur arep golek sing ayu ngono yo tumpuk-tumpuk no. Ning gandeng wong lanang ki blas gak cekelan duit sehingga ora wani golek. Pramila tetep ngopeni jenengan. Pramila wong lanang niku lho umpama iso nyembadani kadon jenengan niku ditinggal. Nek mboten percaya jenengan mangilo mengko teko omah. Ayu ya ora. Bodine apik ya ora. Glowing ya ora. Wis ndeplek. Endek. Sikile pecah-pecah. Cerewet galak alah ditinggal. Pramila kadon jenengan iku nyang wong lanang gur sabar sebab wong lanang wis ora iso polah sebab ora cekelan duit. Pramila sebagai seorang perempuan ketika mempunyai suami tidak memberi uang alhamdulillah loh iku napa to gen iso nata ayeme awake dhewe. Ngolah iso nata alah barang gene alhamdulillah senajan wong lanang ora nyambut garanti duit alhamdulillah ku jadi kei sehat iso glidik rono glidik rene kena dipangan sak omah alhamdulillah iso adol kono alhamdulillah iso ning kono iso entuk duit kena disangu anak alhamdulillah sing penting ya Pak senajan rapate payu glidik sing penting gagas waras ya Pak iya ayam.
Siji. Nomor loro, wong lanang rungokno nang wong lanang. Kadang jenengan ngresula duwe bojo gak patek gemati. Kadang jenengan ngresula wong wedok cerewet ora karu-karuan. Wong lanang wong wedok giyalak ora karu-karuan. Apa-apa titik-titik nesu, apa-apa plerak-plerok, apa-apa untra-untro. Agek nesu mbiyanting lawan jedhuer. Untro. Sedina ra tekokan, rong dina ra tekokan, telung dina ra ditekoki, patang dina kelon meneh. Modele ya ngono kene. Iya wis ya ngono. Pak, kenging napa zaman sakmenika kok wong wedok niku akeh cerewete, Pak? Kene napa wong wedok sakniki kok akeh tetembungan cerewete, galake, nesune, Pak? Garwa-garwan jenengan niku lho, Pak. Nyun sewu. Nek jenengan niku gak nampa, gak nrimo peparing Gusti Allah, jenengan bakal ngresula yo an. Lah, wong lanang direwaki kaya ngene apa ora beneran. Apa-apa gur nesu wae, apa-apa nesu wae. Direwangi glithik ana rene gur kanggo keluarga wong wedok malah ulate ra patek padang. Dia biang temen. Lah nek jenengan ngoten Pak. Hanya kuru watuk. Urung mati malah tinggal rabine. Nyun sewu Pak. Justru Pak, ketika kita mempunyai seorang istri cerewet, galak, harus bangga Pak. Kan oto ayem toh, disifati gen ayem toh, kok ngoten nggih. Pak, menawa Pak. Keneng napa Gusti Allah nitahke bojone awake dhewe kok nesunan cerewet Pak. Cerewet, galak, untra-untro. Keneng napa kok diciptake ngoten? Niku dadi pagere awake dhewe sebagai wong lanang. Menawa Pak jenengan niku Mas, nek ora dicereweti wong wedok, gladrah. Ya ora? Menawa Pak, nek mboten digalaki wong wedok, ndlenyeng. Ya ora? Hidup wong wedok cerewet. Ojo tenan. Kula matur ngeten iki kanggo nata ayem pribadine. Pramila ngeten Pak sistemipun. Nek wong wedok cerewet galak menawa Gusti jenengan paring garwa kados ngeten. Menawa kula niki nek mboten dicereweti menawa dadine elek. Kula niku nek mboten digalaki menawa laku kula elek. Pramila wong lanang nek cerewete wong wedok, galake wong wedok iku dadi pagere awake dhewe arep nglakoni elek sehingga ora dadi utawa ora nglakoni. Jenengan nek apa-apa dinesoni lak ngati-ngati to, Pak. Ayo melok mancing ora? Gau daripada gendro mbek bojoku. Lho wis mancing. Ayo metu iki ndelok pasar malam ning kono. Alah tuwas diganyang bojoku. Aku tak ning omah wae. Lho benere mancing ya ora, benere metu ya ora. Jo meneh nek arep beda wong wedok liya. Wong wedok kowe. Sehingga napa galake wong wedok kita jadikan tameng pager kanggo becike awake dhewe. Nek wong lanang ora dicereweti, alah gladrah. Wong jenenge lastri we mbok tulisi blandong kayu ngono kok. Ora ngono ta. Ya kowe barang ora sak ngeti aku. Nyun sewu. Niki kula matur niku wau napa jenjem ayem. Kabeh ketakdir saka Gusti Allah. Awake dhewe wis dikei urip, dicukupi, kudu seneng, kudu bungah. Masalah pasti ada. Sesuatu peristiwa pasti ada. Ning masalah dan peristiwa yang terjadi pada kita adalah untuk membimbing, mendidik ke depan kita yang lebih baik dan yang terbaik. Jadi wong ki nek kulino ditinjoni, diwantemi, menyang ring ya menteles. Wong kulino wis ditinju. Nek ora kulino tinju, wantem pisan glithak.
awake dhewe entuk masalah anak saka bojo saka tangga saka keluarga saka kono perekonomian tentang pendidikane tentang derajat tentang nopo niku kanggo jiwane awake dhewe ben kuat pramila diparingi ganggas waras kula namung kepengin jenjem ayem ten nggih mugi pinaringan seger kewarasan panjang umur selamat amin amin ya robbal. Sholawat serta salam katuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki wulan Muharram monggo sesarengan kula lan panjenengan siiran sing naminipun siiran ndedonga nyenyuwun njaluk pangreksa sangka Allah tebih sangka rubido ateges siiranipun wahyu kala sebo yo wahyu kala sebo pun rumeksa ingsun lakune saya wara kelawan mekak hawa hawa kang dhuwur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rupita hingga pupusing jangan panitia ingkang gadhahi tanggung jawab infak sinabi sholawatan dipun paringaken dhateng jamaah dinambaran sekawalasan ingkang paring kamulyan sangya jati pangeran jiwa kalku samudra putone lampu tubuh datang Gusti akan kabur hati manunggaling kawula Gusti kendel hati kakadu mati mati ingsun tanpa piranti Jarum sukmo matu sari ing perwito aneka warna padha bangun padha sampurna sangkala tikamuksa kaya kepunya kasita ya sing rasa bertiga Umio tersetia kembali maksudnya tidak dimusibah satu dikti warang mulya wasita kita ya pawalaksana ya majik situasi aku sepenuh dan kena isokan itu aku ngasuhinya dan waya-waya satria toto senoto birotomo akan sebukan iko utaman wahyu ingsun hati suwita linuhu sekoro kondo
Angipun sabda kang luhur dikaing sang hyang besing tresno tanduning netra rasa rasa rasane ati kadyatma kang suci awasara capamantra wonten kati pada alinane samyan Nowo dewa jawata kali sandika pamono rasido sitikara ekasana aswara maya sinaridra kala sepa wisudara Wahyu kala sebo niku kanugrahan wahyu niku nek dateng nabi, tapi nek dateng menungso niku secara syariat ilham, ora rekam ilham. Jadi sakliyane nabi kok pikantuk sing khos niku naminipun entuk ilham sangka Gusti Allah. Nek wong Jawa kewahyon ngoten niku. Lah kala sebo, lah pramila awake dhewe iku kewahyon, kala ki elek, sebo ki ya nalika sowan dadi awake dhewe uripe becik apik, nalika sowan wonten ngersanipun Gusti Allah tansah ninggal asma, ninggal perkara ingkang becik. On kula lajengke. Suran Agung. Kadang awak dhewe niku cubluking kaweruh, kuranging pangertosan, gampang-gampang nyalahke, nacat, ngino marang perkara sing ora padha kaya awake dhewe utawa ora padha sing disinaoni awake dhewe. Tembung Sura Agung. Ning napa kok tembunge kok wonten mriki kok sura? Niki wulan napa? Sura apa Muharram? Muharram apa sura? Kowe iki ditikok ndek ya lae, lae mbok ya sing tenane nek sura-sura nek Muharram ngono. Niki wulan napa? Nik sura napa Muharram? Tak tinggal mulih kowe engko malah. Sakniki disinaoni, Pak. Aslinipun sebutan wulan bulan iku sing asli Muharram. Kenapa kok disebut wong Jawa sura? Niku asli sangka tembung bahasa Arab sing maknane 10 utawa tanggal 10, sebutan bahasa Arab asrotun utawa asyura. Jadi tembung asyura ning wong Jawa arep muni asyura niku ongel, ilate Jawa munine sura. Kaya Allahumma Jawa Allahumma, soli ala soli ngolo, sayyidina sayyidina, mbah-mbah kan nek ndonga bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngono kan Pak. Niku aslinipun dari Arab. Gur awake dhewe duweni a dadine aslinipun wulan Asyura. Ning tenare sebutane awake dhewe wulan Sura. Lah wonten mriki kok sebutan suran agung. Maksudnya sing agung, sing mulya, kuwi sing piye? Keneng nopo bulan Muharram kok sampai disebut Asyura utawa Sura? Sawal ya Sawal to beda. Selo besar, Sura iki Sura, Sapar ya Sapar, Mulut asli Rabiul Awal disebut Mulut sebab kelahirannya Kanjeng Nabi. Sawal disebut Bodo asli saka tembung Ba'da, rampung. Rampung leh poso tanggal 1 Bodo Ba'da Siyam sakwise poso rampung asline basa Arabe. Mulane para ustad-ustad kuwi pengurus NU barang kuwi kowe nek wis diceluk ustaz to sinau agama Islam ning pondok pesantren sebab Jawa ini tidak dibahas ngono kuwi nek mulih nyang masyarakat aja gampang-gampang nyalahke Jawa reneng kitabe reneng iya lha nek kaya eluk-eluk ngono bersih dosa ni reneng kondangan bangsa slametan iki pakanane setan iya lha nek elok emen kowe. Yang sewu mengke kula bahas Jawa mbok menawa rampung ya ora rampung teko sesuk-esuk lah arep barang. Lah iki pemundang mulih malah beneran aku ndang melok mulih jan kok. Pun wonten mriki. Keneng napa bulan Sura niki kok disebut agung? Sebab ngepasi epas ngoten mawon. Tanggal 10 bulan Muharram niku ada kejadian yang sangat luar biasa. Siji Nabi Ibrahim alaihissalam diobong ora mempan kuwi ya tanggal 10 Muharram. Nabi Musa alaihissalam selamat saka kejarane Firaun. Firaun ambles-bles eneng laut iku ya tanggal 10 Muharram. Nabi Ayub alaihissalam gerah antek korengan nek zaman saiki mantun mari sangka lorone ya tanggal 10 Muharram. Nabi Yunus metu sangka iwak nun iku ya tanggal 10 Muharram. Niku mawon ada beberapa kaul ora gur kuwi tok. Lah gandeng ngepasi tanggal 10 niku kejadian-kejadian yang istimewa, hari yang sangat luar biasa. Gusti Allah nurunke kanugrahan marang kawula. Pramila wulan Muharram sing terkenal tanggal 10 basa Jawa, sedasa basa Jawa, 10 bahasa Indonesia, bahasane Arab Asratun utawa Asyura. Wong Jawa nyebute Sura, asline tanggal 10 Muharram. Contone supaya iso digamblang. Pitulasan. Ngono wulan apa? Pitulasan nih. Lah Januari ora yo duwe 17. Lah Februari, Maret iki ditekoki tenanan lek. 17 niku wulan apa pitulasan? Agustus. Lah pramila setiap enten tembung pitulasan masyarakat seluruh negara Republik Indonesia nyebute Agustus. Padahal Januari ya ning 17. Maret April ya ning 17. Gandeng 17 tanggal 17 niku pas bulan Agustus, hari yang sangat luar biasa, proklamasi kemerdekaan negara Republik Indonesia. Pramila senajan Januari, Februari, Maret, April, Mei, November, Desember duwe 17, ning 17 Agustus ora kaya 17 wulan liyane, sebab hari kemerdekaan negara Republik Indonesia. Ya padha wae Sura niku wau. Pramila wonten mriki suran agung. Ada keagungan sing diparing ke dhateng kawulane Gusti Allah.
Lah saniki hubunganipun karo wong Jawa. Nyun sewu. Wong Jawa niku nek wulan sura ngeten iki akeh sedekahan, Pak. Nek nggen kula mriku jenenge bancaan selametan. Nek rada kidule gendurenan. Nek rada bahasane napa nika ya? Ya pokoke nek mriki napa bahasane? Kondangan. Nah, iku asline sedekah. Nyun sewu. Bahasa Arab sedekah. Iku maknane weweh ngoten mawon secara akal. Sebab mungkin tendawuh qaulun ma'rufun ya sedekahun. Nek wonten mriki sedekah umume nek jenenge tembung sedekah niku mesti iso manfaat yang wong liya. Lah nek wong Jawa tembunge sedekah weweh, ekek-ekek, ngekei, menehi, maringi. Jenengan maringi jangan teng tangga kuwi sedekah. Jenengan maringi santunan anak yatim iki ya sedekah. Jenengan maringi suket ngono kuwi ya sedekah. Jenengan menehi jajan iku ya sedekah. Nah, kata sedekah bahasa Arab kalau di Jawa kata lain sedekah ini oke. Bancaan ya sedekah wong di panganan kek wong liya kok. Selamatan ya sedekah di panganan kek wong liya kok. Selamatan niku wau. Lah pramila eneng apa kok wulan sura niku mesti ngokehke sedekah selamatan. Enten kaul. Sedekatu yauma asyura kasedekati amin. Wong ki nek gelem weweh ing wulan sura ngoten mawon gambarane gampangane iki ditampa. Wong kok gelem weweh ing wulan sura ngeten iki ganjarane kaya weweh sajroning setahun. Panitia ngekeki kula degan siji wulan sura kaya-kaya ngekeki degan 365 degan. Ganjar rane nek degane siji ning ganjarane kaya setahun sebab mulyane wulan Muharram. Pramila wong Jawa nyebute suran agung, keagungan ganjaran didobel-dobelke. Tentang sedekah mangke kula jlentrehke masalah kondangan ning kosek niki masalah sedekahan. Nomor loro wong Jawa duwe tetembungan nek wulan sura adus. Ngono kuwi aja mbok salahke tat ustad. Lah ngono kuwi seloke sing dadi ustad ngono kadang biyo lae. Kancane nglakoni Jawa ngono jarene musyrik, jarene bid'ah. Ning kono-kono nek kene ya ora kaono. Lho niki jan sewu. Aslinipun enten kaul wong kok gelem adus ing yauma asyura, adus lho Pak, adus wulan sura. Aduse kagus li jinabatin kaya adus jinabat berarti pucuk rambut teko pucuk jempolan sikil kudu teles kabeh nggawa banyu suci kabeh. Dawuhipun nek adus wulan sura insyaallah adoh sangka ala adoh sangka penyakit. Pramila para wali perintah teng wong Jawa iki wulan sura adusa ning aduse ora entuk eneng mburi utawa jeding utawa kamar mandi dikhawatirkan aduse gur sak ember banyune sethithik go adus engko nek banyune menculat yang ember eneh secara hukum fikih banyu mustakmal suci ning ora nyuceni. Pramila para wali perintah teng tanah Jawa nek adus wulan sura ene ngokali. Wong Jawa adus eneng kali ya ndengoplek nundang jebur. Para wali jek ngandani neh gak ngono gendang kelamut kaya adus jinabat kowe nyemplungo kedung slelepo mak lep berarti wis kabeh kelamut. Lah wong Jawa adus ki nek eneng kedung eneng kali kok mak lep jenenge kungkum. Lho niki nek purun nyinaoni pramila nyun sewu mengke nek enten keterangan-keterangan wong adus eneng kali niku benten apa kalih adus eneng kamar mandi jeding. Estu niku.
Dengan nopo secara kedokteran ngoten mawon aduse ning kali dengan tekanan-tekanan air nopo mawon pun menjadikan kesehatan. Pramila zaman dhisik tirakate ya tenanan. Niat adus ing wulan sura ngresiki sangka ala rubida tansah jengjem ayem adoh sangka penyakit. Wong dhisik jarang penyakiten. Lah saiki kodanan setitik ini masuk angin. Mangan jeruk rada kecut ini asam lambung. Dijajake sate kancane ngono ngelu. Mangan pecel lawae kulup utawa kelem kulupe kacang panjang ngene moro-moro asam urat. Saiki temu kabeh wong dhisik ra ono. Lah pramila wonten mriki masalah adus karo sedekah. Melih aja gumun nek wulan sura kok akeh wong mlaku-mlaku teko gunung. Man ahya alailata asyura bi ibadatin. Jadi wong kok gelem ngurip-ngurip bengine wulan sura kelawan ibadah ganjarane lir kadya kaya sak jumlahing malaikat. Pramila awake dhewe entuk tembung saka wong tuwa iki wulan sura ya nek iso ya aja turu sore. Karepe melek bengi ning kelawan ibadah eling karo sing gawe urip. Lah wong Jawa niku dhisik nek gur kon tenguk meneng nang omah melek ngantuk. Pramila pomok sakniki matur Jeneng Sunan, lah kula niku nek kan melek bengi nek namung tenguk niku ngantuk. Lah kula niku napa angsal mlampah ngoten gen mboten ngantuk. Heeh, mlaku-mlaku ora apa-apa kowe engko malah dadi ngerti kekuasaane Gusti Allah. Eneng kono eneng bulan ketok lintang, ketok uwit, ketok peteng, ketok napa iku dadi kekuasaane Gusti Allah. Mlaku kowe ora apa-apa. Ning dalane eling karo Gusti Allah. Pramila sampai saat ini wong Jawa ki nek sura ya sembuh teko ngendikana mbah niate apa kabeh inamal a'malu bin niat. Sing elek meneke ning sura ndekem ning omah dolanan HP wis elek tenan malahan. Sing didelok sebab TikTok, Facebook, IG malah cecetan karo tangga-etan kono. Karo rondo kulon kono lah ora jelas blas iki malahan. Saged ditampa wong Jawa kungkum sebab nek adus bengi wulan sura adus utawa tanggal sura atau 10 sura utawa wulan Muharram insyaallah adus saka penyakit. Nomor loro wong Jawa ngokehke sedekah sedekah siji ganjarane kaya setahun. Nomor telu ngurip-ngurip benine wulan sura nirkadya ganjarane kaya sekabehane jumlahe malaikat. Enten melih sing ngelus-ngelus nek dawuh kaul iku ngelus-ngelus rambute anak yatim. Ning aja kok dilus-elus tok ngono ya kaya iki santunan iki. Ya gur ngelus-ngelus tok ya piye bocah anak yatim kok mbok lus-lus tok. Ngelus-ngelus wulan Muharram, ngelus-ngelus anak yatim ateges weweh niku ganjarane lir kadya kaya rambute anak, jumlahe rambute anak yatim. Lah nek anak yatime gundul, Pak, dijiko umume di rambut yu bantale nek anak yatime gundul ya ora ganjarane kuwi lak penemumu. Pramila disebut suran agung. Melih wong kok gelem ngendhaki wong lara, ndelah eneng lara bulan Muharram ning kula mboten kok ngajapno mugi sedaya warga tetep ganggas waras panjang umur selamat. Ndelalah eneng wong lara bulan Muharram jenengan melok ngendhakine wong lara nalika bulan Muharram niku kaya ngendhakine sekabehane umate Kanjeng. Pramila bener jangan wonten mriki sebute suran agung. Bulan sura niki bulan sing mulya pramila ditambah-tambah kebeciane. Yen sewu Jawa iku ora lepas saka agama. Pramila wonten tema Arab digarap, Jawa digawa. Wayah salat tetep, wayah ibadah tetep, wayah poso-poso, di duit umroh ya umroh, di duit haji ya haji. Arab digarap. Ning apa sing kelakon eneng Jawa kuwi ora lepas saka
agama. Enten sadranan mboten mriki? Rasulan sadranan bersih desa enten mboten? Blas yen sewu. Contoh mawon bersih desa. Ngono ki aja mbok salahno. Enten tembung bersih desa. Bersih niku ngresiki, desa niku padekahan. Kula singgung sekedhik. Wong niku adat Jawa. Nek bersihi desa utawa ngresiki desa utawa dusun. Sakniki mangangen-angen tembung zakat mal. Zakat mal. Bahasa Arab. Zakat niku maknane ya pembersih. Mal ki bondo. Pramila nek duwe bondo, bondomu resi ana, kowe wewe ya disebut zakat. Berarti ngresiki bondo sing katut haram gen halal subahat gen disepuro sing tetembunganipun riba yen diresiki kanthi sedekah utawa weh jenenge zakat mal. Zakati bondo donya, bersih bondo donya. Arape zakat mal ngresiki donya. Lah nek saniki bersih dusun ngresiki dusune. Pramila nek bersih dusun mesti wonten sedekahan jenenge slametan. Kene napa sebutane slametan? Jawane wilujengan. Hubunganipun dengan weweh, sedekah. Bancaan kondangan duwe panganan dipangan bareng nika sedekah. Sebab bertendensi sedekah tutolakul balak. Wong ki nek gelem weweh niku insyaallah adoh sangka Pancabaya, adoh sangka Rubida. Pramila dusun Tengger, desa Tengger contoh mawon ten mriki. Disedekahi gen aja gampang keneng ala sangka kiwa tengen. Nek wong Jawa ana kala etan balik mengetan sangka kulon balik mengulon, sangka kidul balik mengidul, sangka lor balik mengalor. Limoning pancer masyarakat Tengger tansah manggih jenjem ayem, manggih seger kewarasan gampil anggenipun pados sandang tedha rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Dungane Pak. Nek secara Islam Allahumma tafa anal ghala wal faksa wal munkar wal baghi wal musibah jenenge tolak balak. Lah dengan sedekah masyarakat ngedekahi desane gen resik sangka Allah. Ening angin gedhe ora nggawa korban, ening udan gedhe gak nggawa musibah, ening lindu gak tekan musibah. Sebab masyarakat wis disedekahi nyuwun kalih Gusti Allah gen slamet wilujeng. Nek wong Jawa teblat papat limo pancer. Kiblatun niku bahasa Arab, Jawane arah. Arah niku etan kulon lor kidul. Pramila kiblatun arah etan kulon lor kidul. Limone pancer masyarakat Tengger. Pramila wong Jawa wontenipun teblat papat limo pancer ingkang dipun trepi griya ingkang dados pepunden utawi griyanipun sedaya warga masyarakat Tengger sageta bakuh kukuh jenjem ayem sumilak sumingkir godha rencananipun sumilak sumingkir sambikalanipun salajengipun sedaya warga masyarakat Tengger anggenipun gesang bebrayan sedaya warga sepuh anem kakung esri ageng alit tansah manggih jenjem ayem tebih saking Rubida manggih seger kewarasan rinten sadalunipun boten wonten alangan Rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Kae donga Jawa Pak. Pramila nek gak mbok sinaoni salah tampa. Kabeh njaluk karo Gusti Allah. Pramila Islam ada dawuh inamal a'malu binniyat. Kabeh garek eneng niate. Eneng kene bareng-bareng sedekahan niate nyedekahi. Eneng kene bareng-bareng niat sedekahan. Niate apik gen guyub rukun enak kepenak gotong royong. Berarti niate apik. Ning kadang dalam sisi pandang orang lain pijari elek. Kondangan ngono kae barang. Dawuh genah. Pitung dinanan 40-an ngoten niku lho. 100 pendak pisan pendak pindho ngono ya jek eneng.
lanjutno kuwi kirim donga dhateng tiyang ingkang sampun kapundhut. Padha-padha nyinaoni enten pondok buka wonten dawuhipun Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali, ya Ali tasodak ala mautaka fa innallaha qad wakala ilal malaikati yahmiluna ilaihim fayafrahuna biha. He Ali, kowe sodak wong matimu sodakohono, ganjarane sodakoh dipasrahke malaikat, malaikat dikirimke dateng sing dituju sapa, fayafrahuna biha. Ahli kubur dikirimi ganjaran sedekah padha bungah. Aja heran nek wong Jawa kirim donga sedekahan beleh pitik duwe gedang sego dimasak-masak dhewe, gedang raja lumut bener payu 150 ora didol, ketok dhewe, cecek dhewe, imbu dhewe, asa mateng klumpukke tangga teparo dikekke kanthi dalan kondangan. Beleh pitik jago iki lho, pitik gede beleh benere payu 150 didol. Gur gandeng kepengin ndongake nyang wong tuwa, raja lumut, gedang raja lumut, imbu, pitik jago, beleh, jangan kentang, serundeng, pupuk abang, bolong, sego uduk, jangan komplit sebab arep dikekke wong. Kanca-kanca kon mlumpuk eneng kono, iki hajatku kirim donga dateng bapakku sing sampun kapundhut, mandonganipun jenengan kalih berkahipun sedekah mugi pinaringan jembar padang kuburipun katambahno ganjaranipun cak sudya dosanipun katebihno nerakanipun kalebetno swarganipun niki serta salajengipun. Dongane lak nyemplung swarga to, Pak? Oh gak neraka lho, neraka swarga bone karo Gusti Allah lho. Nek komplite lak ngeten. Nuwun kalilanono kawula matur dhumateng para bapak-bapak, ibu-ibu sangkang sampun katuran lelenggan wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Widnya sak keluarga. Bilih rawuh panjenengan punika dipun suni berkah pandonga ugi nyekseni anggenipun ngawontenaken wilujengan selametan utawi sodakuan jangkep hajatipun Bapa Widnya kentun donga dumateng rohipun Simbah Sura ingkang sampun sumari salebetipun kubur dalu piniji dipun prengeti 100 dintenipun anggenipun sumari salebetipun kubur mugi rohipun Simbah Sura kanthi pandonga panjenengan lan berkahipun wilujengan anggenipun sumari salebetipun kubur pinaringan jembar padang kuburipun katebihno nerakanipun kalebetno swarganipun niki serta salajengipun. Dene wontenipun dinten 7 pekenang gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan wuku 3 dasa kapethik wonten ing dinten Minggu Pon. Punika dipun luhuraken dipun bekteni kangge ngentun rohipun Simbah Sura ingkang sampun sumari salebetipun kubur. Dalu niki nuju 100 dintenipun mugi anggenipun sumari salebetipun kubur pinaringan jembar padang kuburipun katebihno nerakanipun kalebetno suwarganipun niki serta salajengipun. Malah kaya kondangan to. Sangka tembung sing kula cuplik endi sing njaluk nyang setan? Gak eneng. Namung tiyang sepuh riyin ora iso fasih, ora patek jelas sebab dhisik sangka wali dikekke setunggal, A dikekne B, B dikekne C, C dikekne D. Urung eneng tulisan. Tulisan niku nembe napa to? Tahun 80 awal niku mawon tesih beto sabak Pak njenengan kentun kemutan. Sabak niku nulis bar dihapus ilang neh, nulis dihapus ilang neh. Nek EQ-ne kene ora nyandak tenan, gak temu ngilmune. Lah zaman saiki mbok foto, mbok print, mbok catet iso. Zaman dhisik ora iso. Pramila para wali ngekekke A, A kekke B, B kekke C. Baginda Khidir teko F, bagindol kelir. G
pramila lak wonten niku sabab malih ngluhuraken dhateng Bagindol Kelir ingkang wasani toya ana kae asline Baginda Khidir meneh niku pisang ayu setangkep nek wong Jawa kan sabab malih munentenipun pisang ayu setangkep ngabekti ngluhuraken dhateng Siti Pertimah sami asline Siti Fatimah Gusti ingkang lobelake sandang tedhanipun Pak Dewitnya mugi Gusti tansah gampilake anggenipun pados sandang tedha saged ngurakapi sak keluarganipun rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta salajengipun sabab malih wontenipun sekul suci lembaran uduk ngluhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagarwa putra sahabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali wayah Rasul serta tabik-tabik Rasul wayah Rasul Hasan Husain sedaya dipun luhuraken kanthi ngluhuraken Kanjeng Nabi sahabat keluarganipun rohipun simbah sura kadaku dados umatipun salajengipun pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun iki serta salajengipun pomo ditekoki para dugi tabik-tabik Rasul tabik ki apa ngono ora tok nek ora sinau basa Arab boten tok jebule para tabiin wong Jawa para tabik-tabik Rasul tabik-tabik bahasa Arab basa Jawane penganut atau pengikut disinaoni sabab malih ngluhuraken dhateng Bagindol Ilyas Bagindol Ilyas Baginda Ilyas krungune Bagindol Ilyas Baginda Khidir krungune Bagindol Kelir tabiin krungune tabik kaya jenengan enten omah ning omah pamane ning omah ene wong mider remot ya lho remot ngono krungune lak kenot kene kenot ki apa ya ngono kuwi nyun sewu Pak aja mbok salahno sinaono iya toh pengko nek gak percaya nek wong mider remote ngono kae rungokno tenanan lah kenot nek kenot ki apa asa wis dijelaske oh alah remote wong Jawa gur salah krungu wong ya hayumu ya qayyumu kuwi dadi ya kayuku ya kayumu kok ning wong Jawa ki dongane mandi aja nyalahke peh dongane Jawa Gusti Allah ya paham memahami donga nggawa basa Jawa kaya anak samonten-monten niku nek rewel sing mbok parani sapa lak wong tuwek-tuwek niku Ustad kelas saiki ya lha rapatek mandi dongane tenan Pak dadi rakate kurang lah kon bayek nangis bocah sakmono rewel digendong ibuke nangis gerok sing diwaca ayat kursi Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum mripate sing diingeti bojone kok iya jek ayu lah tak kudu sinan ora dadi ora tembus dongane awake dhewe nek bocah cilik nangis sing ndongane malah mbah wek ngono kae mbah tuwa mbah Darmo umpamane Mbah Darmo, lah mbok yo kon nyuwuk Mbah Darmo kono tondo, nduk. Lah wong biasane disuwuk Mbah Darmo yo mari kok. Sitane diparani Mbah Darmo.
Mbah Darmo, ngapunten nggih Mbah, kula nyuwun putu kula nika rewel niku Mbah awen ndek wau dereng mantun-mantun. Sidane ya Nduk, aku engko tak rono. Tak yo melok ndonga. Akeh ono. Monggo Mbah pinarak riyen ya Nduk lan ndi putune. Nika gale Mbah nangis kados ngoten. Lah iya. Niku Mbah kopine dunjuk riyen ya Nduk, tak ombene dhisik. Alah. Lah tek wis adem tuk mung gawe apa ndek mang to Nduk. Empun Mbah lan jenengan mboten ninggal dugi ya. Enak men jebule nduk kopine tak ombene neh nek. Masa bar kopinan wis ngono. Endi nduk bocahe jakan metu gendong mbuke. Nangis, gelok nangis ora metu loe. Wis angger ngelingi wong wedok duwe anak nangis ora metu loe. Judek tak omongi. Melok pake nangis, melok mboke nangis, malah wong lanang diam. Mulane kuwi ngene, wong wedok malah ngamuk wong lanang kae. Iya, sidane Mbah Darmo teko ya Guru. Aku ya Guru sak iso-isoku ya Nduk lan njaluk karo Gusti Allah. Nggih Mbah, pokoke nyun donga bareng. Ya semelah kersaning Gusti Allah lakola wala quwata illa billah. Si jabang bayi kedadiane sangka banyu peli meneng sangka kersaning Gusti sirna ala rubida kang ana jiwa raga sira sirna kelawan takdirin Gusti ayem kelawan takdirin Gusti. Lah kowe iki diwari donga malah gleges kaya ngono. Candak jempol tangane sikile disesep semelah niat ingsun gua olone si jabang bayi metu nyang ngarepan cuh niat gua olone si jabang bayi agek sangka njaba bocah wis anyak rodok meneng. Wis anyak wis angkene seseke lah ambekan ra karu-karuan. Alhamdulillah Mbah niki pun rodok sekeca pun ajeng purun mendel Mbah. Ya Nduk tak tunggune sik sedhela. Bocah ki kadang ya kaya ngono kok Nduk. Kowe sing sabar ya dadi wong tuwa. Nggih Mbah, pokoke nggih nyuwun dongane nggih Mbah. Iya Nduk, padha-padha. Mbah, kopine diunjuk melih ya Nduk tak ombene. Wong tuwa rungokno donga iku lho nyun sewu kabeh niku niate madhep mantep karo Gusti Allah kelek senajan basa Jawa. Lah kowe wong seloke kaya awake dhewe iki ora ndonga kok tak delok ngono nek maca al berjanji selawat tiba ke apa ndonga. Lah maca donga kae Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Karim Allahumma bihamdi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma ya Allah wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina. Kuwi karepe apa? Mbah ra roh pokoke maca. Pramila dongane awake dhewe ora tembus sebab ora ndonga ning maca donga. Ngono ya jek dibantah. Lah ngalah berkah donga kok iya. Kuwi gur-gur ngedem-ngedemi wong sing ra ndek makna, wong sing ora iso maknani tak omongi. Delok mang kowe kaya mau kaya muni ya badrotim ya badrotim. Ini maknane apa? Pramila agama iku kudu disinaoni bahasa Arab niku kudu disinaoni gen ngerti karepe. Nek wis ngerti karepe napa nek dadi nasihat kanggo lakon lakune awake dhewe saben dinane kuwi agama. Ora kaya kowe-kowe iki ngayami ngajine srega rono rene selawatan minggunan muangkat gua misi apik-apik kodunge ben kene gula sing ngene marep mangkat we selfie plek pengajian gesalah sing mbok toto casing mutok padahal nek gelem nyinaoni dawuh Kanjeng Nabi kan akrimul jar mulyakno tangga taat marang wong lanang kadang jenengan iki lho ngaji samben dina karo tangga kon becik nyatane karo tunggal miulatmu ora patek padhang ngono kok. Kudunganmu lho nganti apik kaya ngono gamismu apik kaya ngono blengermu kaya ngono glowingmu kaya ngono jare mangkat pengajian nutupi aurat nyatane lambemu karo tangga ya jedar-jedir sekabehane. Wong ya teko model ngono kuwi.
Engko lak wonge manggon ngarep apa mburi? Oh, mlumpuk ning kene ya. Rungokno we. Kowe engko nek nganti ngibadah manembahmu sregep ora mbok barengi lakon laku becik dadine elek. Tenan. Lah kae sapa? Lah kae Mbak Lastri no Dek. Apa yo iya? Lah kae Mbak Lastri lho, rono rene pengajian sregep. Lah wong setiap malam Jumat melok selawatan yang masjid, yang rono kok Mbak Lastri kae. Apa yo iya? Ngajine sregep rono rene. Lah iya, jane no ngajine yo sregep. Lah ning yo lambene yo. Yo. Tepane to Dik, aku lho Dik ingi ya ning andike kono. Lah apa to jane salahku mbek kono, aku yo ora ngewe-ngewe kono. Leh ngrembug wong aku nganti entek-entekan gara-gara peh aku bancak ya anakku jare peh ra campur sari. Lah wong kono aku yo ora njaluk raket kono kok dadak geneman oke men. Lah iki dadi padha tunggale malahan. Model ngono ku ya eneng. Lambe sing ngono ku ya eneng. Engko nek wis bar kula foto. Mau tak geke pamflet sakmene iki tak pasang ning kono kae. Lambi kewer-kewer masyarakat Tengger. Lah apik nggih malahan. Tengger nggih, nyun sewu iso ditampa. Jawa ora lepas sangka aga. Niku urung kabeh, urung petung, Pak. Terus lha jenengan gur tengone. Lah sing kene ora yo meniran. Kopine wis mentek digane entek banyune ra masamu ndak. Saya dari kene raya meniran. Kula singgung segede-gede Jawa. Nyun sewu kados mbah sepuh nek duwe petung, kaya Jawa salahno sing nom-nom kuwi. Leh, wong Jawa iki plekeni petung. Engko sik. Nek jenengan kula nyinaoni petung, jenenge ilmu falak, Pak, nek secara agama syariat. Pramila tanggalan iki sing gawe wonten pundi, sinten sing gawe piyantun ingkang ahli ilmu falak. Ilmu falak niku ilmu perbintangan. Pramila nek gelem nyinaoni, dunia ini berputar selama 8 tahun akan kembali lagi seperti hari ini. Niku pramila wong Jawa dengan digandengke karo Arab, ilmu falak digandengke karo Jawa. Pramila enten dinten 7 pekenan gangsal sasine 12 tetep taune 8 tahun alif wong Jawa ngarani abuge tahun alif Rebo Wage bar niku tahun Hapon kapan tahun Hak surone Ahad pon kaya niki taune bak misgi surone Kemis Legi pramila ndek iki tanggal 1 Kemis Legi abuge asopone niku mengke dinten Rebone wis tanggal. Loh, ada apa dengan asopon karo aboge? Asopon itu ilmu falak, tetembunganipun petung yang dibawa syariat Islam. Nek aboge niku wong Jawa sebab asopon tanggal 1 niku bulan rong ketok. Wong Jawa diomongi iki wis tanggal, endi wong urung eneng kok ngomong tanggal. Pramila tanggal 1 niku mesti belum ketok, Pak. Pramila nek wis anyak ketok, lho bulane ketok, kae agek tanggal. Ndek ini urung ketok, saiki agek ketok. Kok omong ndek ini wis tanggal, tanggale yo iki. Pramila wong Jawa nggawane abuge tahun alif Rebo Wage secara syariat nggawane asopon. Neranyela ibatin Muhammadiyah itu pakai ilmu hisab yang dibawa adalah asopon. Kados niki abuge niki benjang niku bak misgi jeng ben surone Jawa niku Kemis bak misgi nek bak misgi nek wal jiru Kemis tetap Kemis Legi Paing berarti bodone sok mben Kemis Paing mang tingali secara syariat petung enten negara Rebune Legi niku wis tanggal 1. Pramila mengko Rebo Legi Kemis Paing niku mengke bodone taun iki. Engko teko ngomah deloken tanggalanmu nek ora sing abang kok dina Rebo karo Kemis tutuken sirahku. Lah wis ndelok ya ega. Lah 2 tahun kas. Wong tanggalan rong ketemu. 2 tahun kas. Jeng ben niku tibane taun wawu wanen won.
Tahun wawu niku surone Senin Kliwon. Lah rong bodong kas berarti sebab Senin Kliwon, Senin tetap Senin Kliwon legi wong wal sawal siji karo loro. Senin tetap Senin, wong wanen won Senin Kliwon berarti legi Senin legi berarti napa bar Kliwon kan legi. Bodone bar bodo iki sampean berarti rong bodo, bodone Senin legi. Berarti abugi Senin legi niku mengke asopon utawa negara Indonesia akan menentukan hari Minggune. Lah sadurunge Senin legi berarti napa? Kliwon, Minggu Kliwon wis anyak tanggal siji. 3 tahun kas niku mengke taune Jim Jaage Jumat Wage. 3 tahun kas bodone Jumat Kliwon. Lha pogon bodo tok mboten Waljiro, Muwal Patmo, Mukhir Nemo, Don Nemro. Lah posone ngene iki Don 6 karo loro. Somben posone dina apa? Wis kening diitung 6 karo loro. Awit tanggal 1 Suro, Bakmis. Niki wae Bakmis ki. Bak Kemis Legi. Nek goleki Ramadan 6 karo loro Don Nemro. Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa legi bak miski legi paing berarti tanggal 1 Ramadan yaiku Selasa paing. Niku mengko Senin legine malam Senene asapa niku Senene insyaallah malam Senin wis anyak salat tarawih. Niki nek gelem hitung ora Jawa ilmu falak kok. Iku tinggalane wong Hindu, iku tinggalane wong Buddha. Sapa sing ngomong? Cobi mengangen-angen. Tahun 8, tahun alif huruf hijaiyah, tahun ha huruf hijaiyah, tahun jim awal huruf hijaiyah, tahun za huruf hijaiyah, tahun dal huruf hijaiyah, dal tugi, dasaing. Ngoten niku. Tahun bak miski bak huruf hijaiyah, tahun wawu somben wawu huruf hijaiyah, jim akhir huruf hijaiyah. 8 tahun adalah huruf hijaiyah. Kalau itu benar-benar sangka Rangga Warsita nyun sewu, sangka Brawijaya nyun sewu, pasti tidak memakai huruf hijaiyah karena piyambak-piyambake adalah orang Hindu. Kalau petong niku sangka wong Hindu berarti orang Hindu ataupun orang Buddha pakai huruf hijaiyah dan secara akal tidak mungkin. Gur sing cubluk pan nemuke awake dhewe. Mulane nek wis ngaji ning pondok, mulih ning masyarakat eneng adat Jawa. Sinanono aja mbok salahno. Masalah nyekar buka maro alal kubur ini Kanjeng Nabi lewatan eneng kuburan loro. Yo adiba ini disiksa karone Kanjeng Nabi nyigar papah kurma ditancepke la Allahu yarhamuhu malam yibasa. Gusti selagine papah kurma urung garing mungkin jenengan paring pangapuran di sepuro jeneng Gusti Allah. Para wali aleh nemplekke ndongake nyang wong tua nyang ahli kubur ora kon mek papah kurma nyang Mekah Madinah. Jikuk kembang sanepan, kembang namung tembung sanepan, kembang kiwani indah katene iki lho, indah wangi semerbak. Gambarane apa? Gen mapan wonten swarganipun Gusti Allah pramila kanthi nyekar Allahumma anzil rahmatak wa maghfiratak alaihi malam yaibasa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Gusti selagine kembang punika dereng garing mungkin jenengan nurunaken welas asih dhateng kubur niki. Dungane pramila jaman dhisik setiap Kemis sore malam Jumat kon gawe kembang setamanan ning ngarepan. Perlune napa? Buka glek kelingan kembang setamanan. Kelingan omah iki jebule tinggalane wong tuwek. Iso gedhe ku jebule sangka wong tuwek. Lemah sak warisane jebulane sangka wong tuwek. Gen kelingan anak karo wong tuwa pramila disekarke setiap Jumat. Lah para wali gawe kotaan kuburan nganti ditulisi nika perlune anak gen ngerti karo wong tuwa kuburane kuwi gen gelem ndongake. Ora kok kaya jaman saiki gelem warisane ora gelem ndongake wong tuwane. Secara dawuh tarku doa ilal waliden yudayikul aisyir walad. Anak kok ninggalke ndongake wong tuwa bakal rupek uripe. Mangkiteni anak wong tuwane wis mati kok gak didongakne gak dikirimi donga enenge rupek karo bojo padu wae. Rezeki entuk entek nyambut gawe sesasi utoh mak pleketis entek
anake nakal, bojone rewel, sing lanang mancing wae. Ora gelem golek duit, sing wedok malah digawa ndol wong lanang liya, sing lanang malah entuk rondo. Lha geger kabeh. Niki aja mbok salahke sapa-sapa. Bukaan dawuh wong apa niku agama niku nasihat kok. Aku tau ndongake wong tuwa ora. Zaman saiki nyon sewu anak-anak iki lho penyekar ngono wae, lara patio. Nek dolanan HP wis setengah jam betah. Kaya anak mantu kuwi lho model-model iki delok-delok lho. Lah kok iki barang rasa gak jare ngene. Anak mantu saiki lho nggone omahe mara tuwa, entuk warisan lemahe mara tuwa. Ngono tek entro-entro penyekarnya nggone wong tuwa. Alah pret. Anak mantu iku saiki anggere entuk warisane ngono kaya-kaya karepmu ora karepmu. Pramila akeh anak-anak sing kualat ora padha jenjem ayem. Pramila kula niku sampai belajar ten mriku, anak-anak pondok enten Kalimosada sing kula mong niku setiap Kemis sore harus kesarean. Kabeh lanang wedok tak gruduke yang sarean wonten aula alit ngoten niku kula kan Yasin kalih tahlil ten mriku, kirim donga. Dateng sinten? Aulia illah wa masyayikh wa sesepuh bini sepuh lan wonten mriku Jamil ahliku kubur Fikriyati Trengguli. Gen latihan, yo langsung praktek. Sok ben eneng omah mulih. Aku neng pondok we bapake Pak Irham tak dongake kok. Mosok aku saiki neng omah bapakku malah ora tak dongake. Gen rada angen-angen, ora kaya cah saiki. Wong cah saiki jo meneh wis mati lho jek ditunggu wong tuwek ngene ulate ra patek padang kok. Anak-anak mantu kuwi anak mantu ki awal karo maroto lak ulate ra patek padang. Ayo ngomong ora ngono kuwi barang arek alah. Wong dadi sak omah we. Mara tuwa mbok singkit triplek slen. Kon masak dhewe dikone pinggir awor kandang wedhus. Omahe sing apik malah dinggoni anak mantune. Karo sing lanang ngono kuwi dadi wong lanang anak lanang sing gak patek memper ya ngono kuwi. Wong lanang kudu tegas Mas, nek kowe nggawa bojo wong wedok go mulih. Gelem karo aku ya kudu gelem karo wong tuwaku. Ngono. Ora gagah-gagah kaya ngono dilukrubuti sayak ngene ndipis ngene apa ngono. Arep kei mangan mbae kei sik ngono. Tuku bakso mbae mbok tukane urung ngono. Mangan bakso mbae bungkuske ngono. Ora kok saiki wong lanang-lanang ngono kuwi. Kowe barang rasane dikene. Kowe kadang wong lanang-lanang ra patek tegas ngono kok karo wong wedok kok. Iki wong lanang-lanang ya kudu tegas karo wong wedok. Ngono. Diarahke kira-kira ngeyel ongel kandhane ijol iki ngono wae. Tuan nyun sewu Pak kula matur ngeten iki wae napa anak gen tetep apik karo wong tuwa. Anak-anak saiki lak ora. Jenengan arep jagake anak lanang, Mbah. Arep jagake anak lanang jenengan kuwi. Sumen ya gen diopeni anak lanang. Alah. Anak lanang iku nek wis duwe bojo ngebotke bokonge bojone tinimbang wong tuwane. Jeneng empel kowe kae. Sewu pramila niki kula ulas ten mriki dadi niki wulan Muharram Jawa ya tetep dilakoni, nek gak ngerti tekok karepe piye tujuane piye. Gen aja padha salah tampa. Saged ditampa apa? Bokong ya. Apik. Ini wis gojo tenan. Pun niki Jawa kathah nek dipun bahas kaya wetonan barang nika Pak nyedekahi anak enten wontenipun jeneng petak jeneng abrit jeneng petak ngluhuraken dhateng bapa jeneng abrit ngluhuraken dhateng biyung titipan sekawan perkawis saking Gusti saking Rasul saking bapa saking biyung mongkang momong jiwa raganipun anak kula Rizka saged ngabekti dhateng Gustinipun ngabekti dhateng Rasulipun lan tansah ngabekti dhateng tiyang sepah kekalihipun salajengipun mongkang momong jiwa raganipun anak kula Rizka tansah manggih jenjemayem dados putri ingkang solehah berkah umuripun berkah rezekinipun rinten sedalunipun boten wonten alangan rubida menapa-menapa niki serta salajengipun sabab malih engko malah teko berang-berang bab iki pokoke apa sing ning Jawa ora lepas saka agama nek purun nyinaoni
Nek eneng sing melencenge berarti ya kurangi leh nyinoni awake dhewe. Kene napa kula matur Jawa ora melenceng agama sebab innamal a'malu binniyat. Arep ngobonga ratus, arep ngobonga kemenyan, arep ngobonga apa nek niate awake dhewe tetep apik ya bakal apik. Sebab bukhur. Kene nek wong mati jek nggawa sing kemedul ngono kae, dupa ngono kae. Lah medeni. Sing nggawa sing urip apa sing mati? Lah pramila jenenge dupa, Pak. Nika dupa niku donga ning para malaikat. Asline sing diobong bukhur. Bukhur niku obongan sing ambune wangi. Lah wong Jawa urung kenal sing ambune wangi, enenge jeneng sebutane kemenyan. Ning kemenyan wong Jawa ora nyebute kemenyan gak gondo arum. Gondo arum ambu wangi. Pramila nek kemenyan wis gak patek wangi saiki tuku bukhur. Bukhur niku serbukan iso diobong engko ambune wangi. Nek wong Jawa enek sing disebutke setik ngono kae jenenge ratus. Kae diambune wangi gen merubah suasana anake dhewe utawa omahe dhewe, pekarangane dhewe gen wangi. Kae gur gambaran dadi keluk ambune wangi sing diobong jenenge bukhur. Nek sing dioles-oleske jenenge minyak wangi kaya ning botolan. Lah wis tak siapke nek masamu ora piye. Lho. Nyun sewu, pramila nek gelem maneh. Lho kene ngapa hubungane karo wangi-wangi? Innallaha yuhibbu thayyibun. Gusti Allah niku seneng perkara bersih, perkara wangi. Arep salat wae abape awake dhewe kon nyikati nggawa kayu siwak. Awake dhewe arep Jumatan wae kon nggawa wangen. Perlune napa? Awake dhewe nek nggawa wangen, malaikat nyedak melok ndongake. Pramila wong mati nggawa dupa donga ning para malaikat kanthi wangen-wangen, malaikat padha seneng nyedak ndongake marang jenazah. Nek saiki menyang ambune gak enak sebagai ustadz yang ada di depan, sebagai takmir masjid, sebagai tokoh agama, sebagai tokoh masyarakat, tuku bukhur. Enten Trengguli kula ganti bukhur. Regane eneng sing nyaras sudah 1.000, 1.000, 200, 300, eneng mawa diobong, kuwi engko kemedul ambune wangi. Genjo salah tampa. Wong mati ning nggon kula terus nggo degan dikokne nggon kuburan kae. Dipecah biak-biak ngono kae. Asih kena mung tembung sanepan, mayit kowe bakal ketekanan malaikat loro mun kan nakir bakal takon marang awakmu, sapa pangeranmu, sapa nabimu, apa kitabmu, ngendi kiblatmu. Pramila degan mayit, degan. Aja deg-degan mayit. Malaikat loro padha karo kowe, padha-padha kawulane Gusti Allah. Pramila kendi, eneng kendine ora kene kan nggone wong mati. Nah, kene ngopo ora diganti teko? Lho teko aluminium lumayan lho, Bu. Eneng sak desa mati 5 ertinan rasah tuku. Sebab ganti tembung nek kendi degan mayit, nek ketekanan malaikat aja deg-degan. Kendi tekan ana perkara gedhi yaiku napa? Maesan loro, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sebute wong Jawa maesan, asli sanga tembung muhsinaini, perkara bagus loro, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iku nek gelem nyinaoni, nek mbok tampa ya karepmu ora ya wis deganku wis entek. Saged ditampa. Ya mboten krasa jenengan sing kesel kula wis jam 11. Pramila wonten mriki kula menghimbau kepada masyarakat bulan Muharram tahun baru, jadikan kehidupan kita yang lebih baik dan yang terbaik. Arab tetap dilakoni, wayah salat atau wayah ibadah, wayah zikir. Nek ning adat Jawa aja mbok tinggal. Jenenge adat niku bahasa Arab, basa Jawane kebiasaan. Arab nyandi urung mulai ijek tambah kok. Bismillah, mugi-mugi sedaya masyarakat tansah manggih jenjemayem berkahipun bulan Muharram, panjang umur selamat, amin amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Rabbah bi haqqi Nabil Karim Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati awliyaika wa masayih fi hadil qaryah wa bi barakati fi hadhi sahril muharram wa bi barakati fi amin jadid wa bi barakati yauma asyura wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina wa barik fi kulli a'malina Allahumma ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatina minal muttaqin minas shalihin minal mukarramin anta sami'atu ya mujibat da'wat sallimna ya Allah min fitnatil hadzal zaman wa akhrisna ya